Dateng kulo ingkang kinase kagunganipun Sang Kristus. Mugi sih rahmat lan tentrem rahayu tansah rumentahno dumateng para sederek kinase. Amin. Kulo Pendeta Agung Budiarta saking Pasamuan GKJ Kebon Agung pepanggihan kalian para sederek lumantar Sabdo Winedar dinten Kemis Legi kalih doso April kalih hebu tiga likur. Sabdo winedar kapetik saking setunggal Petrus bab sepisan ayat sedoso. Namung sak deringipun, semoga kita suan ingarsanipun Gusti kanthi pandonga. Gusti Allah Romo kalau kasuargan, kaulo mijekaken wekdal, awit kaulo kepingin nampeni pangrimat saking paduka lumantar Sabdo Winedar ingkang kebabar ing wekdal sak menika. Paduka piyambak ingkang badhe paring pangrimat tumrap gesang kawula ing sak lebeting lampah gesang ing dinten menika, mila menawi sak mangke Sabdo Ati Paduka menika badhe kawula pirengaken mugi dados notilah ing sauruting lampah gesang patintenan. Ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek ingkang kinasih, sabdanipun Gusti saking setunggal Petrus bab ingkang sepisan ayat ingkang sedasa mekaten. Iyo karahayon iku kang wis dititi priksa sarta diteliti dening para nabi kang podo meco bab sih rahmat kang kagadhangake marang kowe. Para sedherek kula ingkang kinasih, kanthi nilingaken sabdanipun Gusti menika kita badhe maringi jejer ramalan. Wonten ing bausastra Jawi tembung ramal menika tegesipun ngelmu wewecan. Meh saben tiyang sami remen dateng ramalan. Ramalanipun Prabu Jayabaya lan Raden Ngabai Rangga Warsita. Tuladhanipun tasik dipun ugemi dening saperangan masyarakat Jawi ngantos dumugi sepriki. Mekaten ugi saben dinten kita mirengaken ramalan cuaca saking Badan Meteorologi, Klimatologi lan Geofisika supados rancak anggen kita lelampahan utawi nindakaken pedamelan. Para sedherek, Gusti Allah piyambak ugi paring pameco dhateng manungsa lumantar para nabi gegayutan kalian bab rawuhipun Sang Kristus. Kasangsaran soho kamulyanipun inggih pawartos Injil ingkang milujengaken jagat menika. Bab menika saged dipun waos lumantar setunggal Petrus bab ingkang sepisan ayat 12. Pameco menika ugi sampun kababar nyata wonten ing Sang Kristus. Inggih namung panjenenganipun ingkang saged maringi pangajeng-ajeng nyata dhateng kita. Saben dinten kita dipun tuntun, dipun ayomi kabreg dhateng margining karahajengan tiyang ingkang tansah kita raosaken. Para sedherek ingkang kinasih, sinaosa ramalan manungsa nyebataken mangkeh badhe jawah. Ananging Gusti menika kuwaos maringi terang. Sinaosa manungsa ngramal, malam Jumuwah kliwon aja metu saka omah. Nyilakani. Ananging Gusti paring panganti satemah kita saged kekesahan tanpa raos ajrih utawi kuatos. Sedaya menika saged kelampan awit Gusti kita menika tuing berkah lan kawijengan. Panjenenganipun sampun wungu lan kamulyakaken ing swarga. Nguwaosi samukawis ing bumi lan ing swarga.
Panjenenganipun ingkang mesthekaken pilih tentrem rahayu kaleresan saha kawijengan menika mesti kebabar ing sakruting lampah kesanging umat ing donya lan ing tembinipun ing swarga. Mekaten Sabtu winedhar ing dinten menika mugi dados sarana panuntun ing lampah gesang kita. Gusti berkahi. Amin.